Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu adik-adik, sugeng pepanggihan malih ing kelas basa Jawa. Ing kelas basa Jawa dalu menika tasih ngrembak babagan basa ngoko, basa krama lan basa krama inggil. Kala wingi badhe sampun ngandharake babagan tembung kabeh, kalah, lagi, jaga lan pikir. Nah, ing dalu menika Bandri badhe ngandharake tembung awak, duit, kanggo, wong, lan linggih. Awak, basa kramane badan, basa krama inggile salira. Duit, basa kramane yatra, basa krama inggile arta. Kanggo, basa kramane kangge, basa krama inggile kagem. Wong, basa kramane tiyang, basa krama inggile priyantun. Linggih basa kramane lenggah, basa krama inggile pinarak. Nah, adik-adik, kanggo gladhen sakniki gaweya ukara nganggo tembung awak, duit, kanggo, wong lan linggih ing basa ngoko lugu, krama lugu lan krama inggil. Kula kinten cekap semanten. Sugeng makarya, sugeng dalu, matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.